Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Dumateng sederek kula sedaya kakung putri jamaah pengajian Selasan ingkang mugia diberkahi lan dirahmati Allah. Amin. Diparingana kesehatan lahir batos, pinaringana umur panjang ingkang barokah, pinaringana kejembaran rezeki ingkang barokah, pinaringana anak turun ingkang sholih-sholihah, kanthi pungkasan gesang benjang pinaringana husnul khotimah. Puji lan syukur tansah kita unjukaken dhateng Allah ingkang Maha Agung, awit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun wonten ing saat siang menika kula panjenengan tasih dipun paringi kegiatan lahir lan batos. Rupinipun kegiatan lahir panjenengan iso rawuh rene. Nek mati lah ora tekan kene. Nggih. Niki kegiatan lahir. Ingkang kegiatan batin panjenengan awake waras kok ya gelem rene. Nek batine gering sampean ora bakal kok rene. Leres? Ati mbang ge ngaji anguk gawe niki mergo batine gering. Jadi panjenengan iso tekan kene iki mergo waras lahir. Lah muga-muga kenikmatan ingkang dipun paringaken dhateng kula panjenengan menika diparingake langsung langgeng nganti tekan besok ana ing akhirat. Allahumma wau Pak Kyai Soam pun ngendikake bab Isra Mi'raj. Kula ora arep ngomongke Isra Mi'raj, mung arep ngomongke ngendikane Kanjeng Nabi nalika ditimbali Isra Mi'raj wae. Kanjeng Nabi niku nalika ditindakake Isra Mi'raj, Isra mau apa yu? Isra ki ngapa? Mlaku. Wis tau Isra kowe? Wis mebengi ya. Isra ki mlaku nang wektu. Nek Mi'raj apa, Kang? Munggah. Wis tau munggah kowe? Kodho guyu ngopo? Ya. Dadi Isra ki mlaku bengi, Mi'raj niku munggah. Kuwi lughatan dalam arti bahasa. Ning nek Isra Mi'raj Kanjeng Nabi ku ora ngono. Ha pripun? Isra Kanjeng Nabi iki tindak ndalu saka Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa. Niku Isra Kanjeng. Lah Mi'raj Kanjeng Nabi saka Masjidil Aqsa tekan langit sapitu, tekan Rafraf, tekan Mustawa, tekan Sidratil Muntaha. Niki Kanjeng Nabi. Ya nek Mi'raj sampean ngono beda meneh. Nggih. Lah Kanjeng Nabi menika nalika dipun tindakaken Isra nate ngendika ngeten. Lailata usriyabi yaqulul haqqu ya Muhammad mur ummataka antukrimu salasatan al-alimu wal walidu wa hamilul Qur'an.
hadzarhum min ayyaghdabuhum aw yuhinuhum fa inna ghadabi yashtaddu ala may yabghaduhum aw yuhinuhum al hadis au kama qol. Cara jawane ngendikane Kanjeng Nabi niku ngeten, nalika ingsun ditindakake Isra, Allah ngendika marang ingsun Kanjeng Nabi, ngendikane priye? Muhammad, umatmu. Sapa? Umat Kanjeng Nabi niku sapa? Nggih kula sampeyan iki to. Sing ora ngaku umat Kanjeng Nabi ngacung. Ana apa ora? Sedaya niki umat Kanjeng umatmu Muhammad nang donya iki diperintahno kon padha mulyakake wong telu. Dadi kula sampean urip nang donya niki kon mulyakake wong telu. Ki dawuh Allah nang Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi supaya merintah umate kon mulyakake wong telu. Hasinten tiyang tiga menika Gusti ingkang kedah dipun mulyakaken dening umat kula menika sinten? Allah ngendika sing nomor 1 Muhammad, umatmu diperintahno kon padha mulyakake wong-wong alim. Wong alim ki ya wong alim. Nggih to nggih? Kula sampeyan iki kon mulyakake dhateng tiyang lha mulyakake pripun? Nek kula nyawang-nyawang wong saiki iki lek mulyakake wong alim ya jan wis pol-polan ning do kuwalik. Dadi kleru. Ah kok ngono? Hasa wong saiki kuwi nek kepethuk kiai, walah sekadoanke wis munduk-munduk. Engko lek salaman ki tangan rojoke kabeh. Tangan iki kiai diambungi. Terakhir cokot jempole. Wis saking lek mulyake karo kiai. Angko nek don nang omahe diampiri kiai, walah ora mupakat. Lek nyuguh iki lho, Kang. Wedang iki gelase gedene padha karo kaleng matek. Dianggepe kiai iki nek ngombe kae semono kuwi. Masyaallah. Ngetokke gedang ya ora mung tanggung-tanggung sak tundrungane udoke kabeh. La ilaha illallah. Ning kerajaan kaya ngono lek mulyake karo kiai, nek Mbah Kiai ki ngimami jamaah jan blas ora gelem makmum. Ana apa ora, Kang? Ana apa ora? Wong lanang apa wong wedok? Lah iki niki kuwi klerune teng mriku niku. Dadi sing dikersakake Allah dawuh karo Kanjeng Nabi, umate kon mulyakake dhateng tiyang alim niku carane kula sampean mulyakake wong alim ki sepisan. Kula panjenengan ki atine kon duwe rasa seneng karo wong alim. Ping pindhone kula sampean iki berusaha nirokake nindakake apa dawuh-dawuhe wong alim. Mbah Kiai salat kula sampean do gelem dadi makmume. Ini salate Mbah Kiai ndonga kula panjenengan gelem nang burine maca. Mbah Kiai ngaji kula sampean do gelem ora ketung karo lho niki jenengane mulyake wong alim. Angel lho golek wong sing kok ngono kuwi, Kang. Nggih no nggih. Ha saiki do kualik mulyake kiai. Malah anake wae ora tau kon ngaji kok. Nine seneng karo kiai ning anake iki lho ora tau kon ngaji iki jenengane kula sampean lek seneng karo kiai kleru. Carane iki kleru. Niki
Allah le dawuh karo Kanjeng Nabi, umatmu sing nomor 1 kon mulyake wong. Kula niku kelingan cerita nanggone kitab Taklimul Muta'alim. Zaman rumiyin ana wong bodho tur melarat. Tapi kiambakipun menika kalian tiyang alim niku atine banget senenge banget kemantil-mantile. Tengah saking kiambake niku penggaweane saben dina cok adol kluwa. Ngerti kluwa? Tela godhog kuwi lho yu dikeki gula kuwi jenenge apa? Ha iya. Tiyang niku penggaweane pendak esuk kuwi adol kluwa. Dipikul ider-idere narene. Ning saking senenge karo kiai, pendak esuk angger arep mangkat dodol niku mesti madai nang sak mangkok cilik diaturke mbah kiyaine desa kono sing cok ngimami masjid kuwi. Nek cara kene Pak Tado. Kuwi saben esuk. Nganti karo mbah kiai dipenging, "Oh alah man, Parman jenengane." Mbok ya wis ora mang diterke rene, kowe bakul kluwa iki bathine pira? Wis kono kok ge nyukupi anak bojomu, aku ras mang mbok teri bendina. Jare Parman iki lek saking senenge karo Kiai, nyuwun sewu Mbah Kiai, kula menika badhe ngaturi sanesipun mboten saged, pancen gadahi namung kluwa. Ajeng ngatuli roti wong dereng saged korupsi. Mugi Mbah Kiai kersa nampi kanthi leganipun penggalih. Oh ya wis karepmu man nek pancen kowe niate kok ngono wis luweh lah sono. Ning atine pancen jan ikhlas tenan niku tiyang. Sing keteng cerita tiyang niki wau duwe anak lanang loro. Ya anak loro lanang kabeh. Tekan akhire mandang wong tuane niki wis sepuh wis seda, ora dadi bakul seda, niki anak lanang loro kok iso dadi ulama agung sedaya to. Niku dados ulama agung sedaya. Niki merga berkahe lek wong tuane remen dateng tiyang. Niki cerita iki nang nggone kitab Taklimul Muta'alim ana niku. Niku sing nang kitab. Ha nek cerita sing ora nang kitab ora semang sapa-sapa. Sing tak critake aku wae nek sampean sing tak critake engko ndak andarane aku ngenyek. Ya. Kula mawon sing tak dicrita niki. Mbah buyut kula jenengane Mbah Kaji Nur Daim. Kuwi kuburane nang mriki kuwi. Niku kaji tuwa bodhone pol. Estu niku. Mbah Kaji wedok niku ora iso maca Quran, isane mung maca kulhu. Nek maca Quran mboten saged. Bodhone pol. Ning Mbah Kaji niki lanang wedok niku karo ulama senenge luar biasa. Zaman rumiyin ki arep golek ulama aja angel. Simbah buyut niku pendak sesasi pisan paling telat mesti sowan nang Krapyak. Zamane Mbah Kiai Munawir, Mbah Kiai Raden Abdul Qadir, Mbah Kiai sapa sesepuh-sepuh biyen kok rapat. Nek mriko niku biyen anane menunggang sepur. Engko nek wis telat le tuku karce sepur ya mlaku nang Krapyak niku. Masya Allah, saking demene dateng. Wis kaya ngono kuwi wae. Lah Mbah Kaji Nur Daim niki duwe anak sing lanang kuwi jumlahe ana 4. Sing barep jenenge Hasan. Sing nomor 2 jenengane Hamzah, sing nomor 3 jenengane Khadori, sing nomor 4 jenengane Suadi. 4 niki.
Niki anak papat niki sing gelem mondok siji sing namine Hasan. Niku dipondokke nang Watucongo nang Mbah Kyai Abdurrahman ramane Mbah Dalhar. Dadi Mbah Kaji Hasan niku nalika semanten sing cok nyangkleki Mbah Dalhar niku Mbah Kaji Hasan niki. Niku dadi santrine ramane Mbah Dalhar, Mbah Kyai Abdurrahman. Terus akhire krana saking senenge karo kiai sing bapakne niki Hasan niki bali saka pondok ya alhamdulillah ora ketung maca kitab Jawan iso. Niki Mbah Kaji Hasan niku. Mbah Kaji Hasan iki ya diteruske le seneng karo ulama. Duwe anak papat lanange mung siji jenenge Muhsin. Kosek. Ya. Nah Muhsin ki lahirnya tahun 11. Aku ya capet-capet. Ceritane kuwi kok. Ya. Terus Muhsin niki karo bapakne karo Kaji Hasan niku dipondokaken nang Punduh. Dadi santrine Mbah Kyai Maksum. Bar wis rampung nang Punduh arep pamit bali. Matur karo Kaji Hasan karo bapakne kuwi arep pindah mboten pareng. Pokoke selagine Mbah Kyai Maksum ki jeh sugeng. Kowe ki senajan ora ngaji angger bendina, kowe ki iso weruh wajahe Mbah Kyai Maksum, aku nyangoni kowe ora rugi. Niku ngendikane, Pak. Kowe ora tau ngaji ora apa-apa. Nek angger bendina kowe weruh wajahe Mbah Maksum, aku nyangoni kowe ora rugi. Akhirnya bapak ini ora sida pindah. Anjir terus wonten ing wulan Sawal Mbah Kyai sedo. Mbah Maksum terus nembe bapak menika dipindah karo simbah niku nang Termas. Dadi santrine Mbah Kyai Demyati. Nang Termas namung kalih taun terus dikon bali. Wangsul lek ngaji Ihya urung katam. Terus dikatamke nang Demesan karo Mbah Kyai Asy'ari. Bareng pun rampung wangsul, kok Masya Allah berkahe mbahne le seneng karo ulama, bapakne seneng karo ulama, kok anake lanang kok iso dadi kiai. Muhsin niku. Niku akhire terus gawe pondok. Tahun 36 niku ngedeke pondok. Tekan seprisi tasih niku. Niku berkahe sing tuwa seneng karo Bapak Muhsin niku ya karo ulama senenge pol. Walah Masya Allah. Nek anake ora ngaji jan dipecut tenan. Kula niki jamaah subuh iki ming ora gelem melu jamaah wong kula nek turu nang langgar. Esuk guru ae karo bapak. Terus kancan-kancane lak do wedi terus do wudu melu jamaah. Kula wong anake bapak lak rada rapate wedi. Arek kon jamaah jeh wegah terus kula niku mbelok ngono kemulan sarung turu nang bancik. Lak saka kene ora ketok. Bapak ajeng takbiratul ihram salat subuh tolah-tolah kula urung ketok. Ora sida medhun goleki. Ketemu kula turu nang bancik niku. Karo bapak iki diwelasi, oh kowe ora jamaah malah turu nang kene. Atos nek nang kene iki lek turu dibopong. Jegurke kolah. La ilaha illallah. Njo tak leh nggon sing empuk. Kula niku kelakon dijegurke kolah karo bapak kula niku. Masya Allah. Niku tekan seprene alhamdulillah. Berkah sing tuwa seneng karo ulama kok ya turun-turune kok ya do iso diparingi iso ngaji. Muhsin ki ya ndek anak lanang ya do iso ngaji ora ketung rapatek cetha. Nggih to nggih. Niki nyatane berkah sing tuwa mulyake karo wong. Mula leres ngendikanipun Kanjeng Nabi, saka Allah didhawuhi Muhammad umatmu diperintahno kon padha mulyakake karo wong. Lah kula panjenengan ya sak derajat sak padune aku kon mulyakake kowe ora. Kono engko sampeyan anggere mangan ngono tak tempiling lho kowe.
Aku ora akon sampean tak kon mulyakake aku nek aku ki ora ana apa-apane. Para ulama, kula panjenengan kon mulyakake karo wong alim. Nggih niki wau. Nek dong ngaji kula sampean do gelem ngrungokake. Nek dong donga kula sampean gelem. Nek dong ngimami kula sampean do gelem makmum. Niki kaya ngeten iki naminipun mulyakake iki. Paham napa mboten? Ora kok mung teko atur-atur nek salaman cucup-cucup ane wong ora tau munggah langgar edan kok kowe. Ya. Niki salah lek mulyakake niku. Iki ingkang sepisan. Kanjeng Nabi diperintah Allah kon merintah umate kon mulyakake maring tiyang sing nomor loro. Muhammad umatmu sing nomor loro diperintahno kon padha mulyakake maring wong tuwa dalam artian bapak lan ibu. Cobi kula tak takon wong sing do rawuh iki lanang wedok do ndek bapak mbok apa ora? Aku ora takon jewure wis mati ning do duwe apa ora? Nek sing ora duwe ngacung. Sing ora duwe mbok ngacung, aku tak takon metu saka ngendi kowe? Hehe. Daya gadah nggih. Ora ketung wis sedo ning lak do duwe bapak. Niki Allah dawuh dhateng Kanjeng Nabi, Muhammad umatmu diperintahno sing nomor loro kon mulyakake maring wong. Dadi kula panjenengan iki wong duwe wong tuwa wajib mulyakake dhateng tiyang sepuh. Ampun pejah, iya senajan wis mati. Kula panjenengan tetep duwe kewajiban mulyakake maring tiyang sepuh. Senajan wong tuwa niki sampun pejah. Aming carane mulyakake wong tuwa iki lak ya beda-beda. Nek mulyakake wong tuwa sing jeh urip ya dimulyakake cara wong urip. Lak ngoten to nggih? Nek wong tuwa wis mati ya lek mulyakake ya cara mulyakake wong mati ngono. Kok dipadha mulyakake wong tuwa jeh urip kok kaya mulyakake wong tuwa mati. Pendak dina tahlilke wae. Oh, edan kok kowe. Ya. Dadi nek tasih urip niku ya dibekteni, nek omah dhewe-dhewe ya kala-kala ditileki, dikarohke, bapak simboke waras po. Lara urip po. Ha wong tunggal sedesa omah dhewe-dhewe bapakne mbokne jek urip lek gelem ngongak nek bodo. Ana apa ora? Iki wonge rene ndarani apa? Ah. Jajal. Kula sampean iki nek isih urip kon di mulyakake cara omong urip. Niki nek isih urip monggo sak saged-saged kula panjenengan di wong tuwa dibekteni sak derajat sak. Nek wis mati aja dilalekake. Ora ketung pendak lebar maghrib. Bapak mbok sing wis sedo iki kirimono Fatihah. Ya. Tenan aja lali. Ora ketung mung maca Fatihah sepisan Al-Fatihah waladhdallin, syukur tambahi kulhu, kufuwan ahad. Terus ndonga ya Allah Gusti, anggen kula maca Fatihah kalian kulhu. Ganjarane mugi njen paringaken dhateng bapak simbok kula ingkang sampun seda, paringana ngapura dosane, tetepo iman Islame, paringana jembar padang kubure. Ngono kuwi bapak mbok sing nang kubur bungae tan kira-kira. Duwe anak bekti nyang wong tuwa. Niki dawuhe Allah nang Kanjeng Nabi. Supaya Nabi merintah umate iki kon padha mulyakake dhateng tiyang sepuh. Niki ingkang perlu kula panjenengan. Dadi kudu ngaji ngerteni ilmune, mbekteni wong tuwa sing ijeh urip lan mbekteni wong tuwa sing wis iku tatalane piyambak-piyambak. Paham napa mboten? Nek kula sampean wong Islam kok ora gelem mbekteni wong tuwa sing wis mati, tak pikir sampeyan kalah karo wong Buddha. Ngerti wong Buddha? Kelenteng kuwi, Kang.
Imlek sing taun iki kabeh kelenteng niku dipasangi gambare Gus Dur. Wis saking ngandele nek Gus Dur kuwi nabine wong Buddha. Ana ora ngandel kena tileki. Meglang Temanggung ngendi-endi kuwi Imlek sing iki lho. Kuwi kabeh kelenteng iki dipasangi gambare Gus Dur. Terus panganane sing disajen kuwi diganti apa panganan sing karemane Gus Dur. Dadi nang Imlek wingi niku kelenteng kabeh ora ana iwak babi, anane iwak entok. Karo iwak wedhus ya. Lho iki wong Buddha wae iso tekan semono keyakinane ya kok sampean wong Islam kok karo bapakne mbokne kok ora gelem ngirim pancen id. Lho niki wong Buddha lho. Masyaallah, keyakinane tekan semono. Kula sampean wong Islam kok karo wong tuane dhewe ora gelem ngirim kok keok karo wong niki nek ajeng ngertos kula panjenengan mulane lek ngaji do ditlateni ben diparingi mundhak ngilmune. Dadi ngilmune bekti karo wong tuwa padha uga isih urip utawa wis awake dhewe iki duwe kewajiban bekteni. Malah nek cara Kanjeng Nabi le dawuh ngeten. Birru abaakum tabirrukum abnaukum. Nek kowe kabeh kuwi do gelem mbekteni marang wong tuamu, engko anak putumu bakal males mbekteni nyang kowe kabeh. Niki ngendikane Nabi. Kula sampean wong tuwa wis mati kok gelem nahlilke, mangke nek kula sampean mati anak putu bakal ana sing gelem nahlilke. Niku dawuhe Kanjeng Nabi. Paham mboten? Mulane monggo. Muga-muga kula sampean lek ngaji pendak Selasa khususnya paring ana hasil ilmu sing manfaat. Amin. Iso kanggo lantarane kula sampean sowan nang ngersane Allah kanthi pinaringan dalan sing padhang. Amin. Allahumma amin. Oh niki sing nomor loro awake dhewe diperintah karo Allah lewat Kanjeng Nabi sebagai umat Nabi kon bekteni tiyang sepuh. Mula monggo. Wah masyaallah saiki nek ngrembug anak bekti wong tuwa wis sakniki niki pun prihatos. Luwih-luwih saiki iki bocah cilik-cilik wis saiki wis cekelane HP. Dadi pendidikan bekti wong tuwa iki kalah karo amboh engko gedene anak-anak kula sampean ki mbah arek priye. Nek sampean mati mbah gelem nahlilke mbah ora. Engko paling-paling nek gelem nahlilke ya nggo HP. HP-ne glethakke nang kuburan ya. Ah, masyaallah. Niki ingkang dadosaken keprihatosan kita sedaya. Mula didik dhateng anak putu menika paling mboten kudu kon bisa maca Quran. Awak dhewe wong Islam. Nggih napa nggih? Dadi anak iki dididik paling ora iki kudu iso maca Quran. Nek ora kuwasa didik dhewe ya mestine nanggon tanggane tangga teparone kono lak ya ana sing cok mulang ngaji bocah-bocah to. Kula niku awet biyen tekan seprene iki urung krungu kabar nang desa ki ana wong mulang ngaji bocah-bocah ning njaluk bayar ngono kok urung tau krungu to aku. Sampeyan wis tau krungu? Urung ana to? Kula sampean nitipke nang kono ya ora bayar to. Ming ora bayar kok nitipke ora gelem ki njur iki arek priye. Sing mulang ya ora njaluk dibayar. Leres? Leres. Ming kula sampean duwe anak arek dadekke bocah sing genah kok nyurung ngono kok ya ora. Masyaallah. Kula sampean ki engko lek rasa getun sing ora ana pungkasane. Nek kula panjenengan pun mati anake kadung bodho ora iso maca niku kula sampean arep getun sing ora ana pungkasan. Sebab arep ngirim terang ora iso maca Quran. Sampean mung arep-arep tok ora bakal ketekanan pengarep-arepe. Mula monggo
sareng-sareng pupung isih do diparingi urip, kula sampeyan sing do telaten lek ndidik anak putu. Paling mboten anak putu kula sampeyan iki kudu bisa maca Quran. Pun niku mau resmang dhuwur-dhuwur. Nek maca tafsir barang engko nek malah kleru malah lek ngaji mung teko jumputan kok lek nafsiri Quran malah kleru, lek ibadah malah rusak. Dadi lek dalil teko sak karepe dhewe ora ngerti nasih mangsuh teko muni, wah malah bahaya niku. Kene mboten? Dadi paling mboten anak putu kula panjenengan bisa maca, syukur diajab tekan bisa apal Quran. Kula sampean iki nek ndek putu, ndek anak kok bisa paringi apal Quran, njur bisa ngreksa Qurane, anak putu kula sampean sing apal Quran niki wong tua melu keuntungan kok. Bab ngendikane Kanjeng Nabi, wong ki nek diparingi apal Quran bisa ngreksa Qurane, iku nang akhirat mengko karo Allah diparingi prioritas. Apa? Kon nyafaati 10 keluargane. Sing donge wong 10 ki dilebokke neraka ning mergo syafaate putu atau anak sing apal Quran iki dibebaske saka siksa neraka. Mestine nek 10 ki sing jikok dhisik bapakne mbokne. Nggih napa nggih? Munggahe mbahne. Mbah saka bapak, mbah saka mbok. Lagi nenem ijeh papat. Aku engko garek sakarepe. Niki dadi kauntunganipun kula panjenengan niki nek duwe anak putu bisa apal Quran iso ngreksa Qurane mangke teng akhirat ini bakal keuntungan. Ane ya senajan apal Quran ora iso ngreksa Qurane malah nglanati niku. Apa meneh kok wis apal Quran ora tau didres dadi lali. Wah, dosane masyaallah niki. Paham mboten? Donga dinunga ya Pak ya Bu. Wis muga-muga kabeh do paringana slamet. Diparingi bisa istiqomah. Ledong ibadah, istiqomah ledong ngaji, pinaringan hasil ilmu manfaat, selamat dunia selamat akhirat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara. Allahumma inna nas'aluka husnal khotimah wa na'udzubika min su'il khotimah. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum al amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.